pinter siapa? Menang ngemek luduk. Ngemek cewek nek menang. Hai, ngemek cewek. Gila nek menang ngemek cewek. Cepat. Sing paling ora pinter pol-pole sing mangan kae. 1 juta rupiah apa? 5 juta kok. Sing paling ora iso mesti sing gak mangan kae. Halo, ketara kok. Mangan kerupuk. Toh malah isin. Ayo kan mesti. Ayo nih. Coba kita lagi di Oh, paling kalah. Halo ini, belum siap. Mana ayo, siap. Nek sing menang ngemek cewek. Nek sing kalah ya diketak to. Ngemek cewek, sing menang entuk duit to. Oh, ayo. Sing menang tuh ya. Cirolu. Cirolu. Kalah anu. Ayo. Kalah jewer. Oh, no gelo. Wah paling pinter gue. Wah si paling menang ki kae kok. Oh. Ini 2000-an. Oh, kae si paling menang dhewe ki wit mau ki. 15 ibuke 5000. Oh, paling menang kuwi kok. Sing kalah mangan lombok seret telur. Yo. Yo, sing menang entuk siji. Sing menang numpak pit mbek piyuk. Aku mangan lombok seret. Iya, tala.